Dijeni ku gelem kerja nak ditunggoni. Dadi Sulaiman niku nak pokoknya jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho, ya aja ning Sleman lho, awas kena ngono-ngono. Mangkel wong ngono wis darani jare Sabak iku di. Ono sapa? Bilqis iku Boko. Terus Sulaiman itu Sleman. Berarti Masjid Aqsa ning Sleman. Lah kok pasak-pasak wong Sleman. Lah anak turun Nabi Sulaiman sugih. Sembrono wong. Iku nganggur kok nganti ngono ya Allah ya. Kalau riyen tuku bukune kok kakan wong takok. Kan wong takok akhire duwe bukune. Ora delok apa ngamuk ya wong merga ora ngamuk cek nemene. Ya Allah dunya. Berarti nang ngono ya kota Sulaiman Baitul Muqaddas termasuk kota suci wong ana suwe. Ana Nabi sinten? Sulaiman. Berarti Sabak wong ning ndi ana sapa ya? Terus Bilqis itu Ratu Boko. Subhanallah. Ngono nganggur nganti ngono. Ojo geman kok percaya ngono sembrono iku. Ora oleh kan. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapake jenenge Daud. Aku ora haten yakin wong Palestina. Wis aneh-aneh. Nek jare kancaku ngene, kula dikonco cah fikih, cangkeme elek. Kan jare Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku butuh. Masa Nabi seneng pornografi. Jare karyane kan ning ndi? Wis ojo percaya Kang, sembrono iku jelas ora. Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itulah. Iku bangsa aneh-aneh wis. Tapi dunya wis nggone wong aneh dadi ben ngono. Tapi coba percaya, mau yakin ya Nabi Sulaiman wong di Palestina. Nabi Dawud ya wong kono, pokoknya bangsa wong Palestina. Wong-wongnya yang ganteng rada pesek, ya pokoknya ketara lah. Ngono, kok ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Berarti terbang ke Masjid Haram. Tok Sleman. Kowe rido ra sapa sing ngaji aku? Kowe rido Nabi darane Isra Mi'raj kok. Sembrono kowe. Lah efeknya udah didi oh. Oh sembrono, maksudnya ngelamun yo ngelamun cocok nemenan. Efeknya udah didi kan. Lah dekne ora mikir kok tunggale ngene. Pancen wong nak alim ora mikir cara. Kalau nanti diprotes tiang, Gus ganti kelamin itu kan haknya. Kenapa Islam mengharamkan? Kita takok fikih atau takok medis tak takok. Mun takok fikih mawon. Itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya, misalnya orang sangka laki jadi wedok ya. Nah kasus di Indonesia itu cowok jadi cewek ya, ganti kelamin yang nyata maksudnya, yang mutawatir, yang masyhur. Ya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini. Gus itu kan hak asasi, kenapa dilarang dalam Islam? Saya takoi, kamu sanggup nggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini fakih, saya ini ahli fikih, enggak. Sekarang putuskan, setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Cara mondok, ada kok pondok lanang, tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan, apa tetap laki? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan. Setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Ya betul. Itu kan masih panjang. Fikih menolak itu dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus head? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelaki. Makanya diantara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diantara godaan setan fala yuhayyirunna khalqallah. Mereka akan merubah-rubah ciptaan aslinya. Apalagi ini ganti apa? Kelamin. Itu yang enggak dipikir. Malah cara kula jenengan ojo pokoknya percaya mbek wong alim, ini lebih gampang. Orang alim tuh orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan, sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelaki?
Wong tetep raket. Cara gregete ya tetep ambek wong wedok. Wong dene aja wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang apa wedok. Kan panjang. Mulane kula niku ora cocok mbek wong ra ngalim kecangkeman hukum. Hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuan Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, ma huwal ilm, al ilmu ilmani, al fiqh huwa tib. Kata Imam Syafi'i, ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedokteran. Karena ini nggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jenggotnya tertukul lara kan? Jawab kan? Kira-kira tukul. Loh, suruh kan seneng nak ngadili Mustafa. Artinya sistem tubuhnya nggak menerima. Tertukul Mas ya. Terus rokok kasih ku tetap salat orang. Cara Mustafa itu. Paham ya? Artinya tidak bisa terus pepes sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi perempuan, tidak bisa. Selain ditolak syarak juga ditolak sistem medis. Medis itu paling jujur, sistem tubuh yang dianalisis medis itu paling jujur. Dia mau kira-kira nak mesti operasi ganti kelamin, itu tetap jenggot itu kalau Mas, itu kalau gini, tuh. Ya saya misalnya walian, cawe dok dioperasi jadi lanang, kira-kira orang cecek melayu tau ora? Orang cidil melayu tau ora? Makanya Imam Syafi'i ngetes ilmu fikih itu al-fiqh wa tib, ilmu itu ada dua, fikih dan kedokteran. Begitu juga misalnya pernah ada tanya, Gus wong itu oleh jadi imam sholat ora? Enggak apa-apa nak wong alim menghukumi ngono, tapi tak takoi. Misalnya tengah-tengah imam itu terus head, gue sing nyiapno solusine. Enggak tahu. Lah iya aneh-aneh kok. Misalnya wong wedok dadi imam, wis makmume rukun bahaya. Gak makmume aja rukun misalnya. Makmume Mustafa khusyuk misalnya. Tapi tengah-tengah sholat head, kowe duwe solusine? Enggak punya, Gus. Jadi kan repot kabeh. Nggih mboten. Terus lalu solusinya apa? Mereka nggak bisa jawab. Padahal potensi itu ada jeneng wong wedok. Makanya sing imami wong lanang ae ben gak batal ning tengah salat karena nggak perlu apa? Nggak perlu haid. Nah, misalnya ada pertanyaan. Tapi sing imami khusus wong wedok sing wis ora haid. Berarti gak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau babe kan jadi kesamaan gender. Saiki kok boleh gender sing wis sepuh. Boyo mikir, kan gue mboten seneng, fatwa-fatwa hak asasi manusia, ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak, tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kalau ngene loh, majikan itu hak asasinya sama dengan buruh, ora iso. Buruh ora majikan wis wedi. Makanya di fikih itu boleh, misalnya wong ayu di budak lanang boleh, dikon baturi lunga oleh. Kenapa? Wong lanang itu ilang syahwate karena ketakutan. Iya, misalnya Mustafa itu buruh roh, mangane itu bergantung Sri itu majikane. Kira-kira di sahabat tuh, wedi. Nah sahabat itu buruh elek. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan itu ono budak lanang. Kadang ngewangi kerja bose wedok. Mergo lingkito isyahwa, wong wedi iku ilang napa? Sahabat. Yus ngono iku pangeran gawe sunah. Mulane ana wong ayu dadi menteri, dadi dosen. Terus misalnya satpame kon nikah masuk ganteng yo tetep mikir mlungker ya wedi tetep. Kudu sing setara. Iku sunah pangeran. Ketakutan wong bawah iku delok atasane mesti ketakutan. Wong normal iki bayangno wong normal iki soalnya ora normal. Terus didukono repot wong soal ilmu ngene iku repot. Kalau baleni Imam Syafi'i pernah ditanya, ilmu itu apa? Al ilmu ilmani napa? Al fiqhu wa tib. Jadi satu ilmu apa? Fikih, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya, misalnya seorang lelaki diganti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus haid? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat, tidak bisa itu semua. Mau secara fisik kelaminnya diganti vagina dari anus misalnya. Pinus apa kan serasi ahli apa kan? Barangnya mana jenenge kan? Bani serah berarti pinter gitu. Mula ngetes tok, pokoke bab ngono udah cerdas. Nah, artinya menolak. Terus langsung sistem kencingnya kayak apa? Semua pasti menolak.
Nak ngono kan hakikatnya tidak ganti karena sistem tujuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Faham sih kalau maksud? Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh Islam dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakin seyakin-yakinnya. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Bon kalau terus nang. Ya yakin ya Nabi Sulaiman yang putih Palestina. Wajib kudu yakin, hakul yakin Nabi Palestina yang Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Ya, Naratu Sabah ada di Yaman. Ya, Yaman ya. Sabah ning ndi? Yaman. Ora ning Mono Sobo. Sembrono tenan. Wa minal jinni lan setengah sang jin manute wong yak malu kang lakoni sapa man bena de ana ngarepe Sulaiman bi izni rabbi lan izin pangerane Sulaiman bi amri rabbi tegese kelan perintah pangerane Nabi Sulaiman. Wa man disabani wong yazih iku mengo sapa man apa mlenco sapa man ayak dil tegese mlenco sapa man minhum saking para jin an amrina saking perintah ingsun perintah lahu bitaati lahu maring man bitaati kelan taat ning Sulaiman. Artinya siapa saja jin sing tidak sesuai perintahku ya aku tak kon nurut sinten Sulaiman nuzikhu mongko ngicipno ingsun hu ing jin sing yak malu jin sing yazih mau sing mengo min ada bisairi saking siksa neraka sair ainari tegese neraka fil akhirat ing dalam akhirat wakilan tidak ono fid dunya ing dalam dunya bi ayat riba kabare ento mukul hu ing jin sapa malaikat bisa ten kelawan pecut minha saking nar durbatan kelawan pukulan takhriku kang iso ngobong apa durbahu ing jin sing yazih minhum an amrina sing jelas ngaten nggih pokoke mukjizat iku keramat ngoten mawon. Riyen kita yu iman angin itu dikelola Nabi Sulaiman nggih namung iman tapi saniki era modern tambah iman nggih semua sistem rem ya pakai angin semua sistem apa saja melibatkan angin karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa didesain bisa diatur bisa desain bisa diatur bisa dimanfaatkan. Ya maluna padha nglakoni sapa para jin lahu krana Sulaiman mak ing apa wae sak kang ngersakno sapa Sulaiman ing ma min mahariba saking gawe pira-pira gedung abniatin tegese pira-pira bangunan murtafiatin kang gedung yusatu kang iso den unggahi apa ilaha maring abnia bidurjin kelawan napa jenenge tangga. Jadi pertama gawe ide omah tingkat itu Sulaiman mentang-mentang di pekerja setan di pekerjaane kon gawe omah napa tingkat ngurang ya orang bayar wae deh. Kan kalau UMR napa? Kalau napa? UMR penak. Wa tamasilan gawe pira-pira patung. Niki sing mari perkara iku. Tapi ora pornografi patunge. Jam timsalin lafat tamasil jam lafat timsal. Wa tenak jenenge timsal kulo sing saben-saben perkara masalta kang gawe kembaran sira ing sek biseken klan perkara liya. Suarin tegese pira-pira patung minuhasin saking tembaga wazujajen sangka wes napa jeneng kaca waruhamin lan sangka batu ruham batu-batu pualam lawalam yakun lan ora ana apa ittakhadus suwari gawe pira-pira patung ku haroman iku haram fi syariati dalam syariat Nabi Sulaiman. Dadi Nabi Sulaiman riyen niku masjid niku dibeki mek napa patung tapi ora pornografi ora patung sing kaya ning gone putih Borobudur mboten sing jelas mboten Borobudur. Wajifanin dan gawe jifan gawe napa nampan jaf ujaf natin gawe nampan singkal jawabi kam koyo telogo koyo napa kolam. Jadi Nabi Sulaiman itu saking akeh karyawan niku nampane niku sak kolam kubudi jam ujabiatin jam lafaz jabiyah wa ya te jawabi jabiyah khaudun niku telogo apa kabirun kang gede ya tamu kang kumpul ala jafnari ing antase nampani Sulaiman sapa alfurajulin mung 1000 ya kulo namangan sapa alfurajulin minha sang jafna dadi nampane kena go mangan mung 1000 terus waku duren gawe pira-pira kendil rosiate kang dhuwur sabitatin kang tetep kode kudur kok kamu te pira-pira cagak la tataharoku ora iso obah apa kudur ana makine sang pira-pira nggon-gone kudur dadi menape masak kowe ku kodile ku dhuwur terus diobong kok ngisor wong nek ape ngudek kae menek nganggo tangga wis pokoke repot wis ora usah duwe wis repot kabeh bilane ana ing Yaman ya satu kang den unggahi apa ilaha maring kudure rosiat bisalami limi kelawan pira-pira tangga. Terus riyen Sulaiman saking sugih ngoten wong kabare bojone pira 1000 pira 1000 apa 100 sak Dawud itu pira 99 mes 100 ya 100 akhirnya. Terus Sulaiman berapa? 700 saya. Bojone Sulaiman. Terkenali berapa, Mas? Bojone Sulaiman berapa terkenali bojone?
Bro, 1000 ya? 1700. 1000 ya? Kalau nanti cerita tentang Rogan bojone 1000 rak ketemu 3 tahun pisan Gus. Mergo gitu nge. Nak sedina pisan kan 300 swidak itu. Setahun ya? Berarti nak 1000 ketemu nah 3 tahun. Oh, sudah usah bayang ngono. Tapi lumayan gue khayal-khayalan bojomu sitok dadi. Ini Nabi Sulaiman cerita wong kuno ya. Tapi ternyata itu masih kalah dengan cerita-cerita versi Cina, rojo-rojo Cina di situ. Itu yang kerajaan Cina-Cina di situ beberapa ribu. Ngeri dong di situ. Serau sambut bayang dong. Wa kunalan matur ingsun malu nglakoni ya sira ya ala Daud keluarga Daud bi taatillahi lan taat Allah syukron krana nyukuri lahu maring Allah alama ing atase perkara atakang maring sapa Allah kuming sira kabeh. Wa lan iku sithik banget men ibadi sange boro-boro kaul ingsun asyakuru te sing akeh syukure. Nak kira kita wa qali lumen ibadiyas syakur. Manane syakur ala amilu tekse kang nglakoni bi taati lan sang ingsun syukron krana syukur li nikmati maring nikmat ingsun. Falamma qadaina mung semangsane mutusna ingsun ali ing atase Sulaiman ala Sulaiman al-mauta ing mati. Ema tatikse mati sapa Sulaiman wa makartalan meneng sapa Sulaiman. Kok iman hale ngadeg ala asawu ing atase tongkate Sulaiman. Jadi Sulaiman jen-jen gelem kerja nak ditunggoni. Tapi Sulaiman nak nunggoni ngadeg ambek pegangan apa? Tongkat. Lah pas itu beliau kapundhut. Ya maksudnya pas hidup begitu, lala kabudut ya begitu. Ya jadi pas hidup ya gayanya begitu, pas kabudut lala ya pas posisi seperti itu. Nabi ya keramat, jadi kabudut tetap ngadeng. Aku mati yang geblak, suara keren. Kau iman hal yang ngadeg ala so yang atasnya tongkate Sulaiman. Haulan ing setahun mayitan hale dadi mati. Wal jinnu hale utai jin tak malu kerja apa jin tilkal amala ing mengkon-mengkon pekerjaan asyakota kang berat ala adatiha ing atase adate ikilah para jin. La tasuru ora ngerti sapa para jin bimauti kan matine Sulaiman. Dadi setahun niku full 24 jam kerja. Mergo nyongkone jek ditunggoni Nabi Sulaiman. Dadi ndekne gelem kerja nak ditunggoni Sulaiman nunggoni. Biasanya bengi mulai iki kok mulai serah mikir ngono jin, berhubung ditunggoni ya kerja terus. Nabi Sulaiman cek ngadeg nganti piro? Setahun. Kata akalat singgo mangan apa al-ardo tu apa rayap asahu ing tongkate Sulaiman. Fa kharra mongko goleng sapa Sulaiman maitan hale kapundhut to mayitan hale kapundhut. Jadi dalam masa napa? Setahun. Mau pangeran kepengin buli jin sing jare ngerti barang gaib. Madala ora iso nunjukno Madala ora nunjukno gum ing para jin ala mauti ing atase matine Sulaiman apa ilada badul ardi kecuali hewan melatani bumi. Wis wae nek cara kiye kuno maknane apa? Napa? Rayap. Utai lafat badul ardi. Maknane ardo iku masdaru uridatil khosabatu. Maknane dirayapi apa al khosabatu kulit. Apa jenenge kayu bilbina lil maf'ul. Maknane akalat tegese mangan ha ing napa niki jenenge khosabah apa al-aradatu apa napa? Wong manane rayap utawa dadar wis pokoke bangsa. Apa kan? Rayap. Gak liyane rayap apa nek sing niku duwit niku kayu kok aja. Apa Mus? Dadar apa sih? Apa rayap? Wis pokoke bangsa iku. Wis pokoke bangsa iku. Tak kulo kang mangan apa dabatul ardi min sa'atahu ing tongkate Sulaiman. Bil hamzi wa tarki bi alifin min sa'atah. Nah kira gitu nganggo hamzah napa min sa'atah. Asau tegese tongkate Sulaiman. Di ana krana sak temene asau iku yunsa digawe mundur wa yutrot lan digawe nolak. Mesti digawe napa? Diding-diding ya digawe giring wa yusaru lan digawe nglarang apa biya asau. Aja mung kono, misale perintah aja nganggo tongkat, perintah ngongkon nganggo tongkat. Kaya iki lho tongkat komando. Iku ya anut Nabi Sulaiman gaya-gayanan tok sih. Dadi nek didelok donya iki ora rubah. Saiki misale Panga, Polri, Kapolri nganggo napa? Tongkat. Dadi kunane kuno iku ben gaya iku ya nganggo mergo Sulaiman dhisik nganggo napa? Tongkat. Dadi donya iku ora rubah, wis pancet, wis pola-polane ya pancet. Falamma kharra. Nah dhisik Sulaiman bojone akeh, saiki kepingine akeh tapi ora kesampaian. Tapi ya padha gaya-gayane ya cek padha. Mau kesampaian mek ora kesampaian. Falamma kharra mongko semangsane guling sapa Sulaiman maitan hal mati. Tabayan mongko dadi ngerti apa al jin jin. Ai enggak safal bisa kabuka lahum kedhe para jin apa ansune kelakuan mukhaffafatune annahum. Satemene para jin lawan lamun ngerti sapa para jin al-ghaiba ing barang gaib.
Wa min hulan iku setengah sange al ghaib mau te perkara goba kang gaib pemanhum sange para jin min mauti Sulaiman sange matine Sulaiman. Malah bisu mongko ora manggon sapa jin fil adzabi ing dalam siksa al muhini kang muhinakan. Ail amali tegese pekerjaan asyaki kang berat lahum kedhe para jin. Lidzonihim korona nyongkone para jin hayatahu ing uripe Sulaiman. Dadi dekne kuwerja iku mergo nyongkone Sulaiman urip, padahal wis mati. Bareng Nabi Sulaiman wis kapundhut goling jin getun. Wah, semane. Tak rewangi kerja setahun jebule wis mati. Iku mau pangeran kepengin melehno jin. Mergo dekne ngaku-ngaku sebagai penguasa ilmu ternyata Sulaiman mati ning ngarepe ora roh. Iku jenenge tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labithu fil adzabil muhin. Jare roh barang gaib jebule ora roh. Khilafadzoni mahali berbeda ni congkone para jin ilmal ghaibi ngerti barang ghaib. Wa ilma kaunihi lan ngerti sak temene. Wa ulima kaunuhu ngeten niku mun titik nih. Wa ulima lan den kinawari apa kaunuhu anane ikilah mautu Sulaiman. Kaunu mauti Sulaiman. Kok iso diduga sanatan setahun mergo bi hisabima. Klan ngitung perkara akalat ingkang mangan hu ing ma apa ala rodatu apa. Napa jenenge niku? Teter utawi napa? Rayap. Minal aso sangking tongkat badha mauti sause matine ikilah Sulaiman dijajal yaman misalnya mangan tongkat ing sedina walelatan masalah. Dadi wong dhisik wis seneng ngaji. Dadi bareng Sulaiman goleng tongkat entek terus dijajal sedina iku mangan entek sepira. Lah iku diitung pas entek tongkat itu kira-kira setahun. Terus wong dhisik yo seneng hitung-hitung.